Duh, ayo mrene ndang lungguh cedak Simbah. Kowe wis mulih sekolah to? Inggih, Mbah. Niki nembe mulih. Sekolahan dino niki rame, soale ana lomba pidato. Oh, lomba pidato. Lah, kowe melu tanduk? Mbuh, Mbah, aku kepengin melu, nanging aku wedi. Wedi yang salah ngomong terus diolah-olok kanca-konca eh nduk Wani kuwi ora mung urusan ora we Wanikwi kadangkala malah nalika atimu lagi wedi tapi kowe tetap maju Tenan tombah dadi wanitaku duduk ora wedidi Ngono kuwi. Wong sing bener-bener wani kuwi dudu sing ora duweni rasa wedi, nangin sing wani ngadepi rasa wedine kuwi. Kowe ngerti ora? Simbah jemen biyen kuwi dadi relawan banser jagongan ning papane konflik. Simbah ya wedi, nanging nek ora wani, sapa sing bakal jogo warga? Kok iso to, Simbah tetep maju padahal wedi. Amarga simbah ngerti kadang sing penting kui tanggung jawab yan kowe duwe tanggung jawab terus ono rasa trisno marang liyane kuwi sing dadi bahan bakare wani tapi piye carane ngusir rasa wedine Mbah aku pengen wani nanging nek wis cedak podium rasane sikil gemeter atiku deg-degan Rasa kuwi wajar, Nduk. Saben wong sing bakal tampil kuwi mesti ngalami kuwi. Nanging ana cara kanggo ngadepi. Kaping pisan, kowe kudu ngerti apa sing arep kok omongke. Sinau sing tenanan, ngerti isi pidatomu. Yen kowe wis ngerti, rasa percaya dirimu bakal tuwuh. Oh, dadi kudu sinau luwih dhisik ya, Iya. Sabanjure aja mikir yen kudu sampurna. Wong urip kuwi pancen kebak kesalahan. Saben wong tau salah. Nanging sing wani kuwi sing gelem terus sinau saka salai. Hmm, ngono ya. Nanging piye nek kancaku tetep ngolok-ngolok aku, Mbah? Nduk, ojo nganti omongane wong gawe kowe mandeg maju. Wong sing ngolok-ngolok kuwi biasane wong sing ora gelem nyoba. Nanging kowe, kue kuwi wis wani ngadepi panggung, kuwi wis luwih saka cukup. Simbah, aku seneng yen diajak ngobrol kaya ngene. Rasane ayem. Dadi wani kuwi asale saka rasa tanggung jawab, tresna, lan gelem ngadepi rasa wedi ya? Tepat, Nduk. Kuwi intine. Contone wae kaya pejuang kemerdekaan. Opo kuwe kira para pejuang ora wedi nalika perang? Mesthi wae wedi. Nanging amarga dheweke duweni tujuan sing luhur, wani kuwi muncul. Kuwi wani sing adhedhasar pangerten lan pengabdian. Aku dadi semangat, Mbah. Mungkin besok aku bakal daftar lomba pidato. Nggak coba pisan. Yen kalah yo tak anggap latihan. Nah kuwi, kuwi jenenge wani sejati. Orang mung wani tampil, nanging wani nompo hasil opo wae. Wani yo gelem ditertawai, gelem dikritik, nanging tetep eling sopo awa lan tujuane opo. Simbah, nek simbah sing disuruh pidato saiki, kira-kira wani orang, mbah? Wah, ini, tonu. Nanging suarane simbah wis ora koyo bien. Nanging nek mongandani generasi nom koyo kowe, simbah isih wani. Wong urip kuwi kudu tetep manfaat. Keberanian kuwi orang kenal umur. Wah, keren banget simbah. Aku janji, besok aku bakal tampil. Nanging tak siap ke tenanan, sinau tenanan. Aku pengen dadi bocah sing wani kaya Simbah. Alhamdulillah, Simbah bangga karo kowe, Elingo, wani kuwi ora mung kanggo ngomong. Kadang wani kuwi ya kudu kanggo ndhringerke, kanggo nyapuro, kanggo tetep tenang nalika disakiti. Kuwi kabeh bentuk keberanian sing luwih dhuwur. Oh, aku ngerti saiki. Wani ora kudu rame, ora kudu sih Kadang sing luweh wani kuwi malah sing luweh andap asur. Pinter. Kue ngerti kuwi, Simbah yakin Kue bakal dadi bocah ayu sing duweni ati gede Sing penting terus elingo. Wani kuwi kudu dituntun karo welas asih lan akal sehat ojo nganti wani nanging ora mikir. Inggih, Mbah. Matur sangat. Besok nek aku wis tampil, tak cerita kemaneh ya, Mbah. Simbah nunggu. Mugo-mugo Gusti Allah maringi lancar lan kegiatan. Ayo saiki ngasuh dhisik. Ojo lali maam sore. Inggih, Mbah. Tak bantu resik-resik omah ya, Mbah. <laughs> ayo ayo bareng bareng wani ya wani tapi tetap kudu gelem bantu rumah tangga